Kutuk bathukmu kowe. Kula pun keladuk Pak Seno. Aku ndak dadak wisuh wedi. Pak Seno, nek kula ndek salah karo Gusti Allah iki mau pangapura. Gusti Allah iki Maha Pangapura asalkan umat iki gelem tobat nasuha. Nek sesama manusia ngerti nek durung ana ijab kabul njuk ngapura jangan paring pangapura. Kula rumangsa dosa kula arep mlebu swarga kecegatan dosa kalian Pak Seno. Medeni kok. Pak Seno. Kimen tangi. Awas le Pak kesogok mungkin. Ibadah kula amal jariah kula tumindak kula nek jenengan rung gawe pangapura rumangsa dialang-alangi mergo kula rumangsa rung. Kula nggangani dosa. Bacur lara atiku. Lah kok malah melu nangis niku mriko. Iki piye to Kiai semene akeh. Pak Seno. Duh pangapunten Kang Agung Pak Seno. Iki temah do tangisan iki piye? Ora melek mripatmu. Dipresani Kiai semene ki nang tangga-tanggaku barang. Dikira aku ora tau nyumbang. Asu. Kula sampun nglenganani tembung kula kalau sampun keladuk Pak Seno nyuwun pangapunten kejawaten. Si sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Canggih. Kowe ngapa kok bola-bali ngenang ngene iki? Kula iki ngoplok Keweden. Keweden. ndredeg. Wis to kowe engko jelasin entuk Bali ora bakal dikerangkeng. Lah ya kula nek kene kon nglipur apa nggo pengewan-ewan ngoten kula ngantek rung mudeng. Pengewan-ewan ki piye to? Trauma nek ngerti mobil-mobil ngono ki hawane kok gegaruk. Aku jane dadine sadurunge memutuskan nampa kene iki aku tarik ulur sik lho. Mbok tarik ulur perkara apa? Ya, Mbak Mimin didhawuhi nglipur nderek Pak Seno ten anu Brimob ngono ki. Iki tenanan apa mung jane iki nyiduk cara alus aku ya ngono ki dadi aku lho iso lho saiki lho. Lah iki dadine aku iku jek tom-tom ini mudhun panggung kok kudu ana mengke mang terketekan wingking lho kula. Nek aku diciduk tenan. Ora. Diciduk nek wong loro rak ning krangkeng wong loro. Sampeyan ki rak nganu sakniki rak anu jenenge pejuang budaya. Termasuk sampeyan iku pelestari budaya, sampeyan pekerja seni wis pano bapak-bapak saka Brimob wis ora bakal duwe pikiran liyane sampeyan iku seniwati. Dados saya diapresiasi karyanya nggih. Nek biyen zaman-zaman seneng Mandala Krida pancen ya iya. Mandala Krida Jalan Kapas niku nggih to. Mandala Krida ki nggon piye to Lek? Kok aku ki ra ngerti. Nek aku ora ngerti, saiki aku lali. Ning aku lali ning jarene Mas Seno kuwi nggon wisata birahi kok nduk. Biyen kok wisata birahi. Kuwi nggon tempat olahraga iki lho maksudnya. Wisata pelandangan. Napa? Wis. Kula angkatke, Mas. Halo, nggih. Brimob Jakarta. Oh, nggih gampil nggih. Njing napa? 2026. Wah, isih suwe. Halo, assalamualaikum. Sapa Lek? Sapa? Nggih, wilujeng lho. Pak Jokowi. Ha, nggih. Ha, nggih, menika Mimin Klaten, nggih. Nggih, menika saged menginspirasi nggih leres Pak Jokowi. Pak Jokowi nek perlu apa? Pak Jokowi tambal ban. Oh, tak kira. Udu Pak Joko Presiden. Udu tambal ban tanggoku kok. Jokowi ono to. Jokowi ono nggih. Kaya nyambut ke. Jokowi ono. Ora mudeng nek kene kagak nyambut. Iki perkara. Lho, kula niki lho, Pak Jokowi presiden rak wonten Jakarta. Niki Pak Jokowi ana tangga kula tambal ban iku ya mirsani pagelaran dalu menika. Oh, lah ngono. Ning aja disebut Pak Jokowi ya, Pak Jokowi ana ngono teruske kok ya. Oh, lha nggih kan sing do midhangetake kok ya bingung. Nggih. Nyun sewu kalau wingi wonten Istana Negara mboten saged sowan. Lah ngapa Le? Ora dikon. Ya, nek kene protokoler kok ora dikon unak-unak mah bedil. Ya muga-muga tahun sesuk ya Lek. Nggih. Mugi kok lumintu tahun ngajeng dawi malih. Nah. Tur bintang tamune ya kudu Mimin karo April.
Ora kudu kanca liyane ya itu. Nah, dadi iki ya mbok mung luwih prayoga ki nek nderekke Pak Seno ki nek ra didampingi garwane ra ya kurang totalitas. lah. Iki cedak omahku lho. Mboten napa-napa malah disekseke tangga teparo masalah. Ora perkara tangga teparo. Pripun? Iki son iki nek nganti tekan omahku mung kidul mandala pedang ngono. Nggih. Mongko mamakku ki ning ngarepan karo ngrungokke nek nganti lho anakku dadi ngrabeni banci. Nek nganti sok kowe tak ajar tenan ya. Iya ya ceritane ya ngono kuwi. Nggih mboten ngrabeni ora mak mimin kae ora tak rabi. Aku ngerti nek mimin kae sejatine iki ora wedok sejati. Mung aku men rumah ketika kadang karo dhisik kae iki langganan ngoten mbok mboten malah. Lah bahasane kan ya anu ngoten lho. Kan beda lho. Mosok Pak Seno langganan Piye to, Lek? kok ngantek duwe member kok ngono ki. Gue ngantek beli 10 gratis 1 kali. Kok kaya apa beli 10 gratis satu. Ora nduk kuwi masa-masa kebodohan masa jahiliyah sing kudu ditinggalke awake dhewe. Masa lalu bukan untuk paribasan nggo mung nggo kaca benggala aja ngantek dibaleni. Kejaba nek kepepet ra Ya ora. Mbak Mimin itu sadar bahwa apa yang dikerjakan dulu itu tidak benar. Benar. Sakniki Mbak Mimin tetek pun mboten kok. Teng Bangjo nggih mboten. Ora wis ora Bang Cukune ora. Nah, saiki online. Malah online. Online mah mboten kanginan kok. Ora nganggo masuk angin. Ora mambu solar. Modele transfer kok sakniki. Iya. Ibu-ibu ingkang kala badhe foto mangke nenggo Dedek Mimin nggih. Nggih. Nek siluman kan bar jam 12 rubah nek kula mboten tetep cantik. Sekarang itu sudah menjadi teman. Biyen sampean weruh apa? Mobil barakuda ngonten lho mlayu sandale dicangking. Wah langsung cincing sipatku cincing kula dhisik. Nek Sukimun langsung ndelik teng gorong-gorong dhisik niku. Saiki wis mboten. Mboten. Aku sing bawa sampean jengleng ya, Lek. Ha anak. Saben bengi nyawa hati-hati dimatke. Lah wis lebmu bawa pas gonggongan kok. 1 2 3. Nah. Sing mbokno iki kudune ora sing ngendang. Nah, Nglimpe. Nglimpe. Ora etuk lawang buri, itu lang ngarep, lang ngarep, lang buri. Nglimpe kulino. sing dimatke le tenan lho. Oh, dados kula manut Mbak Cangi. Napa? Manut Mbak Cangi mau. Ya manut sampean karo pengrawit kok. Oh, nggih, kanca-kanca, monggo warga laras. Kersanipun enten chemistry eye contact, Mas. Nah, Apa? anu mata ke mata iki lho, Mas. Eye contact. Eye contact. Bener to, Mbak? Sok Inggris ape ra mudeng. Yen memajang hamengkara janar kuning. Ya. Ayo. Nyun sewu menika reptanipun Mbah Gesang menika sae lho. Nggih. Kok dipermainkan kaya ngene ora ngurmati seni Mas Nujan. Ra nesu cah. Ayo iki mau kendikane jengleng ayo. Jirolu. Piye ta Sing jengleng iki kudu tutuke Mas Mantri kok gleng tutuke. Gamelane ditabuh bareng-bareng. Ngono kuwi garek wong-wongane. Nyoba kene ya sing jengleng ya. Janar. Janar kuning. Sip. Mumbul penak gleng. Apa mergo aku sing ra mudeng apa pancen kono sing Nah mula ngono Coba kuwi pisanan, garek. Kas. Nah, Mas ya. Mantri, Mas Heru, kanca-kanca. Pak Getar. Dole Bimo. Semangat ya, Le. Wis pulih to, Le, wis sehat.
Heeh. Dipijeti budhe gelem. Ora ya wis. Semangat ya Le. Manajemen waktu ki perlu. Dadi bar wayangan ya anu bar subuh terus istirahat, kudu istirahat. Ngeten nggih. Ayo sing jenggleng tak lali lekmu jenggleng. Aja Nur. Aku nih. Ayo. Pak Gurmak klutik to, Lek. Gamelan larang, gamelan hebat. Lah sing mbok sebut gur papat, muni ya gur wong papat no. Ngapalke semono kae ya selak subuh. Wong ki mbok sing sabar apa-apa kok gur le muring ae. Aku jane gumune pas ngono iki. Ngapa? Ketoke jane kong kali kong karo kanca-kancaku nek mimin aja dumbulke aja dijengglengke ketoke lho iki. Kongkong kali kong apa? Aku kira iso omongan ro penabuh kok wong aku ning ngarep kok. Ha iya kono. Iki betok kok kahanane kok ngene aku jane iki do gelem ra nek bintang tamune iki aku. Ngono kuwi garek tembungmu karo kanca-kanca. Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmatan. Menika Dedek Mimin badhe jenggleng ingkang sae nggih. Nggih. Nggih napa mboten? Ya dicontone sap gunung ndang-ndang. Tung. Anggono. Kuning. Ada bawa kok nganggo barang ki apa? Aduh. Bawa kok Sing laku kok nek njaluk undakan. Kuning. Tung. Oh, dadi kanca-kanca hitungane mung sak dhuwit. Oh. Wis elok tenan. Jos. Sing endi sing arep mbok sogok? Anu, Mas Mantri didem karo kanca-kancane ya. Ya apa ya amat no sakmono kuwi apa ya cukup. Anu kula dem kene dijoli ya, Pak. Nek ora dijoli ya piye? Ro genang. Wah, karep-karepmu ngono le ngaplok geling-alingung. Dijoli tak dumke. Ya wis baline. Ora ana keterangan. Rumangsane arep ketok perwira kok Gur. Ayo arep perwira kok njaluk ijol iki karo ngendi? Lah iki jatah angsuran sesuk gumuk tok malan. Ora sida nek ngono gelem tak tutuk ora gelem ya wis, ora gelem ya wis. Dibaleni pisan kas. Kemben wae wetan. Rada penak iki Lek. Penak apa pokoke nek pertama pancen ra penak. Engko nek kulino penak. Guna piye kok sarwa ra gemen tutuke ya ora penak apa pokoke ra trione ya ora penak. Kapomu kapan? Wis. Kapomu kapan iki? Ki Pak Nur iki sing kagungan kene iki. Pak ngapunten niku mung guyonan lho Pak Nur. Kowe dinek dibedil lho. Apa iki aku? Oh, nggih. Pak menika mboten saged menika ngagem keyboard. Pamer bojo Banyulangit menika. Oh nggih. Mbak menika ugi ulang tahun. Nyapa kowe iki kok Mangidak sirahe niku, Pak. Hei, mangidak sirahe. Kowe iki ngapa? Banci aleman ora. Hei! Sembrono. Lek, kowe iki sembrono lho, Lek. Masa Pak Nur Hidayah mbok ngenekke iki ra yo. Pak Nur Hidayah lho, iki mau ngetes. Ternyata beliau ki mbantu ora. Oh ki banci wah aku tak tinggal nyetul ngono ora. Ternyatane dikai napas bantuan lho iki mau. Loh, ternyata beliau itu membuktikan tidak paribasan orang mau dipilih-pilih tok semua diakomodir aja ngoten to Bapak lho. Jadi kita bukan lagi minoritas yang tidak berguna. Bibar menika wudu ngangge botol nggih Pak nggih. Mungkin remuk. Lah bang sama aku najis muga ladoh apa piye kok le wudu kon nganggo.
Bapak nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi Bapak tetap amanah, tetap alhamdulillah saged ngayomi masyarakat. Amin. Luar biasa. Ini muga tidak hanya awal, tidak hanya akhir tapi berkesinambungan. Ngaten Bapak nggih. Ya Allah Pri. Menika Pak Komisaris Besar Polisi Pak Pak Nur Komisaris Besar, Hidayat. Allah, Pak. Terima kasih nggih Pak Nur Hidayat sih. Nggih. matur Alah mandari pun ngatos-atos sih Pak. Pak Nur Hidayah bandang dicekelak dhewe kok tangane wanyep kabeh ya lek apa wedi ora dhewe. Ya ora wedi ora, ya rung kulino. Apa nek kulino ki kok apa-apa. Tak badem botol banyu lho. Anu kulino serawung ngoten lho, Pak. Pak Nur ki nang kene iki anggere anggota ki. Kamu, siap ngono kok. Oh iya, dadi iya. Pak Nur, siap. Kok ngono to? Lah piye? Siap. Kudu sing tegas Wedok ki lemah penuh kelembut. Wedok kok duwe dop. Dope pun bosok niku. Lho. Oh, ya padha. Garek Nek goreng dhewe ora ngulungke. Mboten apa-apa nggih. Mangke nyuwun lelagon sak kersane monggo mangke dipun caosi. Nggih. Menika dipun terusaken rumiyin samping gunungipun. Ya nak budget nono. Bonus. Ayo sampean Lek. Sing penu kae ya. Panah. Dan kaya kucing lanang ketemu kucing wedok. Kucing argande. Oh dan asline Sukimin ketok. Kowe ndak plan asine panut ketokno gage. Aku. Oh lanang. Yo, kakung Mbak Apri. Panasudan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Panasudan haling-haling kurang gede ra Lek? Kurang gede sithik. Coba. Caping gunung. Saiki geronge wedok, piyai loro. Misawa caping Pokur kanyara wedok delae kok telake muntir ora jan. Oh alah. Ternyata susah ya, Nduk. Susah. Natian wadan sarata Lanang. lanang inu mane banyu baning Teko wisan. oh sing nika ayo Lek Dek jaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Jarine wis menang keturutan sing dikekang
Disawe. Oh, Oh, nggih sawer. matur Terima sembah nuwun. kasih. Nggih, kalian Bapak sinten menika? Mas Anggoro. Mas Oh, Mas Anggoro. Mas Anggoro. Kula ingkang nyuwun nganu menika wonten mriki nggih, Mas. Idam Sari wau ngersakaken Idam Sari. Nggih, matur sembah nuwun. Oh, nggih, oh nggih. Oh nggih, manut ibu-ibu sini. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Nggih, alhamdulillah. Alah rumah saku nek sing rodok bening kok. Buah kesabaran, Dok. Kok buah kesabaran piye Kita to? bengi iki jodohku. Alhamdulillah tukon bobok tukon pilih selaris tukon bobok tukon pilih. Nggo pancingan. Dasare wengi iki tamune rada sepi-sepi. Kaya Sembah jaman nuwun. engko. Ternuwun. Ayo dibacutke no. Iya, Sih. diukeh Ingaten. banget sing nyuwun. Lho iki kok ana saking Brimob nyuwun Mimin Napri dipun rangket sak menika. Oh ya gampang. Mboten wonten pengayom kok ngono ra mungkin dirangketi mesti ana masalahe ora ana masalah apa-apa kok ora ana sebab akibate kok langsung dirangket ya nek gawe anu aja gawe kuwi ngono kuwi gawe daredah Aku iki membuat suasana semakin ora tenang ora kondusif ngono kuwi ndak boleh buat kuwi nah berita bohong digiring seolah hoak itu berita bohong yang dibuat seolah-olah itu menjadi suatu kebenaran jadi penonton atau pembaca atau pemirsa digiring seolah-olah itu benar padahal Pak Senomo bohong. Yo keliru gede kuwi. Lah iki lho wong layange isik kok. Ada pidananya seperti itu. Ya dikerangkeng genti kok sing gawe pidana kuwi kok. Ah berarti Ayo diklarifikasi mboten? Hah? Diklarifikasi. Emak. Mbak Mimin ini orang baik-baik, ora neko-neko, wonge tulus suci. Oh, nggih. Rung kambek, rung tau kesenggol wong lanang blas-blas, rung tau apa-apa mang klarifikasi. Engko ndak darani aku wong ora genah. Ndak darani wong geleman kene padake klangkeng. Iki piye ta? Nek dalang kondang kok gur trimo disengeni Menek banci. kebangetan ya ora pirang-pirang dina ngono terus kok, Pri. Nek ora ditoleh ngono ora krasa. Pirang-pirang dina lho ngeceng aku terus. Aku ora njaluk dialem. Lah terus? Ora dialem ora masalah aku. Lah terus jalukmu piye? Sedikit dimengerti. Lho wis beda lho. Lah Pak Seno lah ya ngerti kowe Lah nek iki. dikerangken nek darani lho bintang tamune saka Karana kok kae kok Klaten dikurangkeng mergo ndek kesalahan tet padahal tidak. Loh itu kan pembunuhan karakter itu namanya. Pak Eno mengke mbangane. Pembunuhan karakter. Ora berlanjut. Kowe jane tak onek ngono ketrima ora mau. Tau apa to? Nggih trima kula trima. Wong sing jeneng gojek ning panggung. Gojekno biasa. Kok kae kok nganu mbebret lambene iki ngopo? Iki ra mudeng iki. Nek ngalam donya iki ana 4 pintu sing kudu disingkiri. Apa? Siji Pintu apa? pakunjaran. Pakunjaran. Itu kudu disingkiri. Loro. Mlebune wisin, metune ya wirang. Heeh. Nomor loro pintu rumah sakit. Oh iya. Pintu rumah sakit ki mlebune loro. Heeh. Metune nek ra di BPJS ya tuyung-tuyung le bayar. Bener. Ah, toh? Iya. Nah. Sing telu pintu apa? Nomor telu pintu maksiat.
mlebune penak metune rekoso maksudnya pintu maksiat ki maksudnya iki aja singkiri kuwi disingkiri aduh nerangke piye malah aku urung tahu sih dadi ngono kuwi disingkiri Kaping papat. penjara rumah sakit pintu maksiat pintu pengadilan Ku ya ora kenal. lho rapi nek iso diselesaikan secara damai secara kekeluargaan ojo nganti neng pengadilan lho apa meneh sama keluarga jadi setelah semua kondusif Wah. jadi 4 pintu tuh harus disingkiri saya geleng iki dikeploki loh yang paling parah itu pintu maksiat ki lho Nduk iso ngentekke Tegal sawah SK sertifikat apa dibleseke mergo dienggo pintu maksiat sebelum pintu maksiat itu dihancurkan Nggih. si pembuat maksiat itu harus dibunuh dulu. Lah niku sinten lah nggih, Pak? sinten niku ayo Sinten niku? oh Aku ora wani nyebut kok dak. Nek saka nyun sewu nek terane Pak Seno kok nyawang kuwi ya, Aku Le. iso krungu suara mampir ngono. saiki ngeten umpama ana sing tawa mampir om paha nek ora ana pembeline ya ora bakal wong keplok ora mungkin tangan siji lho jangan hanya menyalahkan penjual pembeline ya kudu diberantas imane kuat apa ora lho nek iman mbok aku lambe paribasan lek utawa sengi betetet ngantek lambene satu mangkari sak merang lambene gambleh nek ora ana wong tuku lho mergo sing salah para pembeli kuwi Banci kok dilawan. monggo kita introspeksi diri mula kudu imane kudu kuat lho nek aku ngandani kanca-kancaku sak perangan ayo kamu nyun sewu tidak semuanya tapi sak perangan kanca-kanca sing turun ke jalan itu karena faktor finansial ora ndedit ora cekel gawe golek rezeki sing instan golek duit ning dalan kanthi cara sing ra bener Penjual kuwi iki ya godho kok. godho mula kudu dimaksimalkan dia untuk berkreativitas untuk nyambut gawe jadi secara finansial dia tercover satemah tidak turun ke jalan lagi bisa diminimalisir Nah, asline nek banci kegaruk kae iki ora semerta-merta dilebokke ning pakunjaran ki ora. kuwi dibina tindak pidana ringan mula dibina Kaya kowe dibina terus blantik wedhus kuwi. lah dibina ngono jadi nyun sewu aja mung aku peh adol lan yen sok kulino tuku apa ora ya tak klarifikasi tuku mboten jenengan Lah kok elik ngoten. orane kok kaya ora anu lho orane Ora tenan kok. Ya nek apa? menungso padha menungso iso dihapusi hakim paribasan to ning nek paribasan nek hukume Gusti Allah Medeni ya. ya Le. medeni ayo ngaku apa ora Kapan? Monggo Le Pak pinarak monggo. Lah nggih. Kalian Bapak sinten menika? Foto sik Le. nyun sewu Bapak Terima kasih Pak. paring asma Bapak Kancane Pak Udaya. kerencani Pak Kerencani Pak Udaya Udaya, matur nggih. suwun Bapak ya Allah Arnendi, Wong ki nuwun sewu. Eh. Mbak Mimin, Mbak Apri. Dalem. Kowe iki nuwun sewu. Wong ki nek kurang pengalaman ngono kuwi. Lah pripun? Itu teknik serse seperti itu. Teknik serse maksudipun? Enggak keide ceklek. Ya, so nek kira-kira ana geger kae nang manu mandala kita ana sing tetek. Ki wong iki. Pri Le, kok rekoso ya Le? Pri Pak kula barang balekken aku nggo barang bukti kula barang Wis masuk nang daftar upah. Mengke kula setore kalih mriki kok Pak. ya Allah Nyok kowe ae nyok. Kok medeni ya Le? kok iki medeni banget to Pri ya ampun tak ngene suntik kabeh wae ngono Kok nek Suntik kabeh kaya apa wae. matur sembah nuwun Bapak Nggih. berkah kagem panjenengan manfaat kagem kanca-kanca lumintu dadi ngene Nduk memang nek menurut agama 2,5% rezekine awake dhewe kuwi kanggo sing membutuhkan. Ya, bener. Ora kudu nunggu setahun di mana ada kesempatan pada mulailah saat itu juga. sekarang juga mulailah dari hari yang kecil dan mulailah dari diri sendiri. Jadi ora kono wong kita tidak melakukan apapun. Ora kudu karo Mimin Apri Bapak, kali sinten mawon pikantuk. Ning sejatine nek iso karo tangga teparu sing cerak, sedulur sing cerak. Dadi wong bantu ki siji karo sedulur, Heeh. loro kiwa tengen tangga teparu sing
kekurangan. Mbutuhke. Nomor 3 lagi kono-kono. Kono-kono dibantu emene tuk wah tanggane dhewe arep ngemplok ra iso ana janda-janda kelaparan, fakir miskin sing ora usah sekolah ora dibantu kleru. Matur sembah nuwun Bapak menika kagem contoh kanca-kanca yang lain. Pak Seno mawon dereng nate lho secara pribadi kali kula. Pak Seno ning nggih mboten napa-napa. Mbok menawi nggih, mbok menawi ya ora kok piye-piye. Mbok menawi dengan panjenengan momen seperti ini nanti Pak Seno kebuka penggalihipun ngoten. Mbok menawa ya ora nduk lho jenenge. Lho nek Pak Seno maringi kan saweran saka nggone para panonton pamundhut lagu ki wajar manusiawi didumke bintang tamu, didumke yoga, didumke presiden itu wis manusiawi. Ning sing secara pribadi juga saka sae kan durung. Mbok menawa dengan momen ini beliau terbuka mata hatinya bahwa 2,5% menika milik yang membutuhkan. Monggo aku ya ora lho. Kadang kala pancen kudu disentil kok, Nduk. Kadang kala dielingke nganggo lati ra iso, mbok menawa dielingke dicemes sithik-sithik kok kebuka. Seakan-akan orang ngrungokke ngono ki, Lek. Ora apa-apa kok ning omah dipenggalih kok, Nduk, nek karo sare kae. Oh, bener. Ngendikane Didik Mimin mau ternyata ketoke guyon-guyon ternyata numus ning ati lho ngono ki. Matur sembah nuwun Bapak panjenengan sampun membukakan mata hati orang banyak. Iki jane asline lanang ning cangkeme wedok tenan. Loh, kula hanya menyampaikan loh. Menyampaikan 2,5% menika. Anggere muni omong ae. Wah, ujian. Lah niku lambe prajurit kok. Kok prajurit? Tumbak cucuan. Ora prajurit nek Pak Seno ya prajurit. Prajuritnya apa? Pak Seno to? Pak Seno ki prajurit. Apa kuwi? Wonge prasaja jujur ning pelit. Kok pelit piye lho? Lah buktine dicemesi ngono ora krasa apa? Kusike oke memberi kepada janda-janda yang terlantar. Ya, fakir miskin. Iya, cocok. Asuhan itu harus. Cocok, Nek aku ngenai sampean ki nguyahi segara wong sampean iki pentas saben dina duwite wis akeh kok isih njajal. Nah, mbok nggih apa? Argo apa? Oh. Anu nggih ngopeni bojone wong-wong niku lho, Pak. Nggih, ya ora kena ngono Lah kuwi. bojone wong sing anu ra Nek kula ngerti tangga teparu misale ana kanca rada ora duwe nyo. Lho, nyo. Ngono kuwi wis kulino aku, Mbak. Nek aku ngekeki sampean, sampean iki anggere mau bengi melu pentas aku. Wong loro 8 yuta, 10 yuta, cah siji 5 yuta. Iki nang kene jare kondange Pak Nur ngendika berapa Pak Mimin Apri? 15. Tapi sambil jilati diesel. Ngono dibantah. Gini, padune tarane wong util golek alibi, semen ora apa-apa. Tanane semen ora apa-apa. Gusti Allah rada rasare ya Allah. Hak dhewe kok diaraki ndilat diesel ki, Lek. Mosok diesel. Diesel kon ngemut knalpot kok. Diesel. Knalpote sapa? Ayo Mbak Elisa, saiki jumeneng. Ya. Kowe iki lanang ya, nek nganu ki tenanan kowe iki tanganmu ki jan rumangsaku. Ayo Nduk Elisa kene. Lah. Iki mau karo Pak Nur aku ya anu ngono kuwi kok ya menghormati. Alah Gusti, lanang lho, Sak. Alah, menang banyak. Alah. Sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Seno. Ya. Sedalu Nduk Elisa ol karus alaso ya. Ya sinden ora asli Jawa ya ngene iki omongane wis. Ndak apa-apa. Gak apa-apa ya? Ora apa-apa. Ayo, gue ketemu aku cerewet banget tuh, gue lanang cerewet. Kono bar mangan kroto kok ngono. Kaya emak-emak kae lho. Nim. Nek wong wedok ki ngono kuwi Mama kok. gibah. Ora gibah ya aku. Apa? Aku ora tau. Satenane. Oh, lara mudeng. Sing jenenge gibah, grenengi kanca, ucuk-ucuk kulake nggo kono aja. Ora bareng. Aku nek kon grenengi wegah kok. Terus Luwung fitnah aku. lah luwe Pak. Ya asline lambe kaya ngono kuwi sing kulino gawe dosa. Lah kok saged? Lambe nek kekoyan cerewet ngono ki mbok coba wis. Mangkat pengajian. Nggih. Bali pengajian wis grenengi urung tekan omahe. Wong sugih anake pengajian kok wedange ra legi blas. Bek lempere isine ping jangan tolo. Lah kok Pak Seno Ngerti banget ya Pak Seno. kok ya wasis ya. Jaja masak terah iki. Ayo ngaku
aku wae aku ngono wis iso. Kula ki mau ngrungokke ibu-ibu mak nek pengajian nika lho. Niate rak bismillah thalabul ilmi golek ilmu sak oke-oke. Heeh. Ning kok malah ndadekke nggerengi wong nambah dosa. Berarti niatnya belum tulus. Lho, ya ini jam 09.00 punjul lekas-lekas lak ngantuk. Lah wong niat golek ilmu pancen direwangi cak kejar lemah ilmu sampai ke negeri Cina. Sing ateges dienggo rintangan hambatan apapun kudu diperjuangkan. Heeh to. Lah kok agak tekan jam 09.00 ger sula. Terus masalah Bukan masalah snack. Snack. Wong ngaji ki nek entuk snack entuk hidangan ya alhamdulillah bonus. iya. Ning wong dene ora entuk ya ora dadi boyo pengopo. Kok malah gendengi sing di omah, gendengi ustate, gendengi sapa-sapa lah. Terus entukmu apa kuwi? Ya ora sida entuk berkah ya. Lho, lempere mung sak jentik-jentik. Lho, pamane apa iki lho. Bar gegeden, lho, lempere sak lengen-lengen kene men klelegen apa piye? Cilik-cilik genengi gegeden genengi. Iya, apa-apa Belajar ilmu ya. ikhlas nampa Ikhlas, kahanan. bener. Nah, saya yakin agama apapun mengajarkan kebaikan, ora seneng rasan-rasan. Mulut kita itu lebih tajam dari pedang. Betul. Halo, mulutmu adalah harimau. Harimau. Kudu hati-hati anggone ngomong. Ini nek masalah sing cetil mau positif lho, kuwi ora gawe-gawe lho. Kok meso bali rono meneh. Apa positif? Aku urung tau nampa kok. Aku nek nampa saya tak publikasikan tetep. Kowe urung tau di Men ra apa-apa iki tak kudu ditegasi. Aku mengajarkan kebaikan tak kon ngajak sedekah kok. Nek tak ajak colong jupuk lah aku salah. Iki tak ajak sedekah Iya, kok. Pak Seno ki wis sedekah. Karo sapa? Lho, karo engko karo kancane ning angkringan, karo janda, karo sing randuwe-randuwe. Lah kowe ki wong Lah kok randuwe janda-janda tok aku ora. Lah kowe ki wis bendina ya dadi bintang tamu duwite akeh kok ya isin njaluk Pak Seno. Salah karo Kowe janda. karo mangsa nek kowe duit. Kowe malah njaluk. Biasa kan kita tuh tidak begini tapi memberi. Kowe kok ngene iki? Ngene wow ngene dalane piye? Aku ki ora njaluk, mung duduhke ayo Pak Seno kita beramal bareng-bareng ngono. Lah ya wis Pak Seno sampe. Nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu ki ora aja Aja ngerti-ngerti. Aja ngerti. Nek ngamal kuwi rasa diketok-ketoke Rasa karo diketok-ketoke, wong. bener. Nah, oleh gur ngene. Kok diomongke wong akeh njaluk-njaluk diomongke wong akeh. Malu-malu Sukimen gitu loh. Bintang kelas atas Sukimen minta uang sama Pak Seno. Bagaimana bisa seperti ngono kok jare artis paling diperhitungkan ya Sak. Pak Nur. Bapak-bapak Brimob sedaya para pamirsa nyuwun pangapunten mimi rada keladuk. Kalau saya salah saya berani mengatakan saya salah. Saya minta maaf. Pak Seno nyuwun ngapunten Pak Seno. Kula Dengar tok go pancakan. Kutok bathukmu kowe. kula pun keladuk Pak Wis Seno. ora iso. Kula Aku ndak dadak wisuh wedi. Pak Seno, nek kula ndek salah karo Gusti Allah iki mau pangapura. Gusti Allah iki Maha Pangapura asalkan umat iki gelem tobat nasuha. Nek sesama manusia ngerti nek durung ana ijab kabul njuk ngapura jangan paring pangapura. Kula rumangsa dosa kula arep mlebu swarga kecegatan dosa kalian Pak Seno. Medeni kok. Pak Seno. Kimen tangi. Awas le Pak kesogok. Ibadah kula amal jariah kula tumindak kula nek jenengan nggawe pangapura rumangsa dialang-alangi mergo kula rumangsa rung. Mah. Kula gak ana dosa. Batur loro atiku. Lah kok malah melu nangis niku pripat. Iki piye to Sak? Piye semene akeh. Pak Seno. Duh pangapunten Kang Agung Pak Seno. Iki teh mah do tangisan iki piye? Ora melek mripatmu. Dipresani piye semene ki nang tangga-tanggaku barang. Dikira aku ora tau nyumbang. Asu. Lah kok Pak Seno. alah iya. Kula sampun nglenganani tembung kula kalau sampun keladuk Pak Seno nyuwun pangapunten kejawaten. Mah. Pak Seno. Kedawaten ijab kabul kula nyuwun pangapunten. Saya berani mengatakan bahwa saya salah. Hanya karena kepentingan pribadi saya
Kula nyamuk gambaraken kala wau Pak Nur sampun sedekah panjenengan kok dereng kasunyatan panjenengan sampun nindakaken. Lagi iki lho aku dadi dalang kok nangis. Wah, Kimenakal. Elisa, sehebat-hebatnya Pak Seno ternyata beliau tuh di lubuk hati yang dalam mempunyai sifat feminim yang sangat luar biasa, gampang terenyuh Pak Seno. Pak Seno. Ya kok Pak Seno kok gilane kok kemayu ya. Pak Seno kan jerite, aja Pak Seno ki ya mantan ya. Mantan jasmu. Lah kok ngene kuwi jerite ngono kuwi iki. Semingkir. Semingkir. Nek sampun di ngapura to? Kowe gelem semingkir apa ora? Sedumuk batuk sengare bumi. Ora dadi boya pengapa. Nek ra gelem kekae pangapura marang aku ora apa penting aku wis njo ngapura. Sesuk dina apa? Dina apa? Kok sesuk ki piye to? Akar sesuk nemoni apa ngono ra wani. Nemoni dina apa? Sesuk bakal nemoni apa kowe? Wis Sesuk dina Rebo. wayahe ngangsur. Wah, nganti teng jlempah nggonku. Anu kula benake. Rasa. Sing penting aku njuk ngapura wis kelengganani salah. Perkara ngono ora paring pangapura monggo Gusti Allah mau pangapura kok menungso ra kaya pangapura. Aku ora apa-apa Gusti Allah ra ada rasane. Aku ya mentek ora saka kayu watu. Cukup. Diam Kimen. Aku njuk ngapura. Ora apa-apa ger mambu batang sithik. Ora apa-apa. Wong agak rung sikatan. Ora apa-apa mung agak rung sikatan seminggu kok ora apa-apa. Pakanane iki jane apa? Aku tidak Pak Seno kok langsung berubah bentuk ya. Sa miring sa. Ayo dibenake sa. Wes meneng sik leren sik Kimen. Wes le nangis wis to. Aja nangis terus. Ditoto atine. Ya wis tak ngombe-ngombe sik nek ngono. Ayo kayak Mbak Kimen ngombe, Mbak Elisa nekar kali janjine. Oh nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Wah. Berita kehilangan Bapak Nur. Nyun sewu. 2 kardus snack di meja bintang tamu belum ada. Oh ono ding. Oh matane ora ngerti wis ono. Kuasaku pengumuman ya Allah. Bayumu kok ngisen-ngisen. Dilebokke ngetas nggo dodok lawang. Ya Allah men. Kusik lebokke. Ayo karo nembang Duk. Nggih. Aja gagasku. 5 lho mlebu. Minggu muga-muga lali kaya ngeingi. Bokonge terus dihubung semut. Ndak lali maneman men berkah lan barokah. Tak rewangi nyunggi gelungan, tak rewangi nganggo kaya ngene dibuka nggo golek pangan to. Dadi jangan menyanyiakan makanan ra itu. Oh, ngono. Men berkah. Ayo nok kaki. Edan nganggo direoke barang semangate luar biasa. Nggih. Siap-siap oksigen lho, no. Lho. Dinggo sapa? Dinggo sinten? Bancine tuwa iki. Ora apa-apa lho, memacu adrenalin men semangat totalitas. Yeah. Nek nang panggung ki jangan bawa masalah keluarga, jangan bawa masalah ekonomi, penting totalitas nglipur. Nah, aja diketokke nek bar padu bareng. Ayo nak.
Pancen Kaya kaset jaman bener dhisik kae ya. ngendikane Pak Seno. Pripun? Pancen butuh oksigen. Oksigen ya wis. Saya nglentreh jogete mah kaya pitik memeti ya suwe. Kenapa? Ayo wis 43 kok umure kok. Nih, Ning tesih cantik ya, Mas. Mas. Ora, ya tenan kok ayu isih ayu nek disawang nggo sedotan es kae. Iya. Ora lah nyan kuwi cantik dalam segi apa dulu? Lah dari Mbok segi menawa apa? Rumimin rupane ora ayu tak akoni. Iki kok kulitmu kok belang-belang ki panune mbok ditambah. Kok panu toh kadas kok niki kok. Pak parah. Iya. Si Terima kasih. Sampun nggih. Matur sembah nuwun Mbak Matur sembah Elisa. nuwun. Yo.